Mundur nang rono, mundur nang rono. Yo, mangkat. Kowe jone kene kowe. Lah dulon nang ngono. Mangkat, bismillah. Mangkat. Asis. Mesem se, yo berangkat. Ayo Berangkat. Pak Ji. Piye Pak Yan, go nyandi iki? Anu. Melu-melu iki mbuh. Ngene ya. Yo. Yo. Apa senyotenge, Bang? Ngono wae. Kene kudu dibajari bumbule. Yo, konten kreator iki. Yo. Alhamdulillah. Ndi tukang video niki mangke? Basa ngene iki ora enek. Ayan. Nganti tukange video emang. Video dhewe. Ah, video dhewe yo.